biyanget Mbak nawolane Mbak nek ora diaturke kuwi mumet ning sirah. Ya. Kedadian. Tak maca WA sik ya karo alon-alon ku. Mbak Via ayo ngadeg Mbak Via. Ya. WA Sepote. dari penggemar toh? Dari penggemar. Oh, kok dari Ayang. Sinden ora. Ya. Mbak Via. Mbak Via. Sepote apa, Mak? Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong terus bertangan sandang. Rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga Rapi dan indah. didiklah putra berpribadi bangsa tampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Selamat malam Mbak Benguk. Ya, selamat malam, Mbok Cange, Mbok Limbuk. Mbak Via kok iso Mbak Benguk ta? Kuwi tak karepe benguk kok ini Wah. ireng Mbak. Ibu Dasa Wisma lho ya. Lah nggih. Iya. Ibu-ibu PKK. PKK lho niki. Bu PKK. PKK. Nggih, PKK. nggih. Mas Iya. PKK. Nggih, niki diaturke napa Mbak Tembangnya Via? mau iki weke sapa? Iki lah weke sapa? Sing endi? Kuwi judul nyok. Sabar, sabar. Ora to. Sabar. Utungan banget Saiki Ini kok emosinan. Iki jan rada mangkel kok. nyoknya. Lho gur takon lho, Lah Mbak. men aku bojone ngasih ra kuat e. Heeh, dasare sok gampang muring e kowe nek ora dimuringi genti iki sok ora kalah. Terus uring-uringan. Egois. Yo, Makane Ben. aku nek karo wong muringan iki seneng tak jaraki. Iya. Aku iso gawe sampean muring hanya dengan satu kata iso. Apa? Hah? Opo iki? Apa? Apa nih to? Satu kata Katane ki ngono lho. apa? Hah? Satu kata. Apa katane ki? Apa mau? Satu kata Heeh. gawe aku muring. Aku iso gawe muring hanya dengan satu kata. Lah iya, apa? Hah? Kata-katane ki apa? Hah? Astagfirullahaladzim. Kata-katane ki apa? Hah? Piye to iki? Muringan, dheke muringan. Lho piye to? Aku gur muni satu katae dheke muring. Oh lah ya katane iki ha kuwi mau lho. Mula ya Kuwi mau dipegat. sing marake muring iki. Ha kuwi mau. lho. Hane iku mau to? Iya. Ha nek ngono ki marake muring. Wis muring urung. Nek Oh, wis arek. Wis. Le dipegati ra Aing-aing mergo sok bae. gampang muring. Mergo le pekok. Ayo men. Iki weke sapa iki dititipke kanggo sik ndi WA-ne mau. Sugeng dalu nyuwun kagem Bos Jawir MS Peri Mas Kelik Cak Kelik saking PSHT Leting 40 Ustad Daspin Sepatan Timur Tangerang. Oh iya. Nggih. Iya salam-salam kanggo warga masyarakat Wonosida sing do lek-lekan tirakatan malam siji sura iki do nobar ndelok wayangan. Oh iya. Salam-salam. Matur nuwun. Terus iki mau Mbak Yanti ya untuk WA. Salam kanggo Pak Adi. Pak Adi menika saking Temuireng, rencang SMP dadi bos neng kono. Wah, matur nuwun. Disawer, wah. Malah wis kondur jare. Ya ora apa-apa. Tembange iki wae sapa? Oh iya. Saka Mas Sutik. Mas Yusuf aku ya kirim salam ya. Kanggo Ini lagi nobar di Pantai Kukup, keluarga besar Gunung Kidul. Nggih. Salam buat Mas Lilik Wiono. Ini adik dari Mbak Sisilia Bubowo wonten Gunung Kidul. leres. Nggih, matur nuwun sedaya warga Gunung Kidul ingkang wonten dalem menika nobar nonton bareng. Luar biasa. Nggih. Ya.
ditembangke. Wong ki wis nyawer 100. Ya. Matur nuwun. Meng aku mengkari nunggu Mas Kendit ki jare jatahku rokok sak slep. Kok urung jedul-jedul. Oh, sik sabar ngono. Sabar kok ora dinteni kok ya, Mak. Iya. Iki weke sapa? Iki wae sapa ki lagune sing kae lho, Mbak, sing ngene iki lho. Wong yen lagi gandrung, lagi kenal wis mlebu sarung. Wah. Lagu ngerti kuwi. Ah, iku to. Wong yen Sarung lagi warnane coklat, bareng lentrong ditinggal minggat. aduh. Minggat nyang Surabaya, wong wedok keloro-loro, wong lanang kokean dosa, sok nek mati mlebu swarga. Lho. Kose ora iso. Ora iso. Ora iso. Lho iso wae. Lho kok kan dosa kok mlebu Lah swarga. tobat sik kok. Tobat Oh, sik. ya Gusti nek Allah kuwi. nampa tobate menungso. Ayo. Lah nek ora kecandak le tobat. Lah ya kecandak wae ya piye carane ora nyandak ya ngebis apa ngegrab ngono kok. Ndek utek dinggo. Golek sebrahan era nyandak. Pokoke ngeyel. Ngeyel banget nih kok iki. Ora ngeyel ora entuk pulian kok. Nggih. Aku kok dipunjung-punjungane tak balekke lek nyumbang ming 50 e. Ya Allah, atase dalang kok nyumbang 50. Ha ngirit kok. Nek aku ora ngirit kowe ora entuk bonusan gaji. Kapan? Ya kapan-kapan ngono. Wah, Mula terus wis entek digrogoti wiyaga e. layak gamelane. makane iki liwat sinden sik lagi wiyaga. Sindan saya meneh ndregil-ndregil. Aja ngrembug internal mak neng kene. Ora internal. Ya, iki weke sapa? Wong yen lagi gendreng, ra peduli bledose gunung. Wong yen lagi kepi, peduli donya kiamat. Wong yen lagi bokeh, rewangi tretek-tretek. Jarene wis jodoh, Apa-apa duwe emang loro. Wong yen lagi kapi, ra peduli donya ikhlasi. wong yen lagi Ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit, direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Ireng bangir awake sapa teh ireng ngene ya duweku Mas. anggot nyate wae sapa teh Sanggup ngake yo duweku. anggerane wae sapa teh Bangkeane yo duwekmu Mas. iki piye wae sapa teh Mestine ana sing duwe. Wong yen lagi gendreng, ra peduli bledose gunung. Wong yen lagi naksir, ra peduli yen perang nuklir. Yen lagi bokeh, direwangi tredet-tredet. Jarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Ingat, tak peduli donya kiamat. Wong yen lagi nanggi, ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duwe, direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Bokong simak
jembar yo duweku. Irung nyatis wae sapa Dre? Irung nyatis Yo duweku. Jangkut bangir wae sapa? Wale Jangkut bangir yo duwekmu. Iki piye? Wae sapa Dre? Mesine ana sing duwe. Iki piye? Wae sapa Dre? Mesine ana sing duwe. Wae sapa Dre? Mesine ana sing duwe. Iki piye? Wae sapa Dre? Mesine ana sing duwe. Wae sapa Dre? Mestine ana sing duwe Mas. Bokong semok yo duweku. Irung bangir wae sapa Dre? Irung bangir yo duweku. Jangkut nyatis wae sapa Dre? Jangkut nyatis yo duweku. Nah, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kepenak kene iki lho, rampunge ngelenes. Oh iya ya nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Ning nek ora sesuai kesepakatan ki biasane nek dirampungi ngelenes ngene iki sok enek sing ora ketrima. Mbak. Lah ya rada gelo sithik Contone. to. Eh? Contone dalange kuwi. Contone iki kadang ya sing urung tau krungu tabuhane apa sing ora ketekan Oh, kabar Kang iya. Senan iki. Ngono kuwi. Duh. Rameng kuwi kaya caya dhewe dipecat tanpa hormat. Nggih. Nek pamit rak cetha. Kula nyuwun pamit mboten nderek. Oh lah nggih. Iya. Wis gek linggo, Mbak Via. Matur nuwun. Makasih. Oh, Mbak seket, Via, seket. matur nuwun. Kula ta niki. Heeh. Duh ya Allah gematine. Nggo tukan- Matur nuwun nggih. Nggo tukan susu arep wis duwe ya. Mbak. Alhamdulillah ya Allah. Sing pempes e? Pampers apa? Lah susu kan karo pempes. Kowe ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? Lah, Eh? lah ya sing ning omah. Sapa? Anakku no. Anakmu ora iso mlaku nyang kamar mandi apa? Ya iso. Diajari. Dadak pempesan barang. Lah ngurung di anu kok. Wis gak linggo. Ya. Nggih, matur nuwun. Heeh. Songo, patete diwalik songo, Mas. Heeh. Tembang anu, Mbak, Caping Gunung. Kinawala nyemplung saking grup laundry Curug Asli saka Liman Karangmojo, Gunung Kidul. Karangmojo ya. Semoga Nggih. IKG selalu guyub rukun. Amin. Amin. Lagune bebas. Wah, bebas iki. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas kuwi ya. Caping gunung wae, bebas gitu tegese manut karo kowe ngono lho, Mak. Ya. Nggih. Nggih menika kalih sinten? Berdua saja, berdua saja. Berdua saja, ora nambah sinden. Ora engko wae. Sindane men ngasus sik. Ya. Kuwi ben nyepake tenaga. Sapa to, Mak? Ya urute Mbak Via kuwi pentolane sinden lho. Oh, iya. Iki Mbak Yuku lho. Lah ya Mbak Yoga kuwi pentolane sinden nang kene. Kok pentolan piye? Mergane gedhe. Nek cilik sinden biasa. Cilik ki ya pentol cilik ngono. Apa gede top mangsaku biasa wae kok ora Oh, gede. lho ketok gedhe dhewe kuwi. Mosok. Kuwi sing mbakoi sinden kene ya kuwi. Ngendi sing gede ki ngendine? Ya Mbak Yoga kuwi lambuh ngono. Lha kok sing disawang ngisor? Mbah kuwi. Sing lenang ya ora ngerti paseksen kok. Heeh. Saben oh dikancani Mbak Natalia. Ya. Oh ya. Piyai kene Akamsi. Ya. Anak kampung sini. Warga Anak kampung lokal. sini. Warlock. Warlock. Heeh. Ayo yo. Wah. Sehat bugar. Liyane waduh. Ya sembrono. Oh, Gudi. Oh. Oh. Ayo, Mbok yo Kae, Mbak. nyerong sing gambak lho. Nah. Ojo, ojo. Kowe biasa lho Mbak sampean iki lho. Piye? Mau sing liyane ora di spotting ngono bareng Bluk-bluk. sampean sing model bluk-bluk. Malah dibluk-bluk. Sing tiba apane? Lah ya karang yo bempere yo gede, lah ya arep piye. Mula nek ndek bojo aku ki penak, ora ngrekoso. Oh, tambah. Lah Penake. kon. Aja ah. Nek wani-wani nganti dikempit lho sampean. Dadi tape. Dadi tape ora. Padha ngomah jare. Niki komunitas nggih sami rawuh. Sinten Mbak mawon, Mbak? Rimbo. Dari WMC ada. Wayang KPWS, IPWS, KWN,
semua datang Iya, di sini. siap luar biasa antusiasnya nek neng kene iki. Iya. Sing kari dhewe mau? KWN. KWN Komunitas Apa itu Wayang Nusantara. Oh iya. Nusantara. Komunitas Wayang Mesti Nusantara. pikirannya wis rono to. Ikane koke iki mau. Iki bejo suprih ora menyang, Nduk. Lah ngopo? Nek ketemu Mbak Uut ki wis biyo. Panggung kaya jaratan rasane. Lah ngopo? Pasrahnya. Sing dirembuk ki ya gur seputar Komunitas Wayang Nusantara kuwi mau malah. Iya. Lo kan sesama Se- pekerja seni ngono lho, padha-padha yoga karo penyanyi. Ya ora apa-apa. Ya makanya juang ini langsung gercep banget lah krungu KWN. Sapa juang? Juang, iya. Kae mono, Mbak. Iya. Bawani caping gunung. Monggo, Mbak. Saben bengi Nyawang. nyawang Oh. konang Ora jenggleke, Mak. Ora sah. Sing ngendang ben ngaso. Ya. Karo jagung-jagungan karo Mbak Uut kono lho. Lah ya to. Bahas bisnis. Suwe ora WA aku lho. Heeh. Oh. Tak titeni. Wis 2 tahun ra WA aku, mbok ya tekok. lah WA-ne dilebokke WA-mu lebokke ora Mas? WA-mu lebokke ora? Mbok ya tekok rega-rega wedhus saiki pira ngono lho. Aja nek diwe adekne aja. Lah apa? Ming arep nyilih utang. Ya ora. Aku wis buktine aku wis. 10 juta dadal wis. Sampai jumpa wis kur ngono. Cok-cokan. Heeh. Yen memajang mong karo janur kuning Kembang. Ya Mbak Ika. Apa kowe mau? Kembang. Kok ora ketoke? apa? Oke mau lho lek ngajari Aku ya rada kok anu kok sangler beda ya. Kembang. Cengkoke gareng tralala. Ya. Kembang wae wataan gunung Nah, nang kene iki kendhange ditibake gunung tak tung detang tak dang getut tak ketung denang tetung ging. Nah, sesuk neh wae nek nang tanggal pira ngono, Mas. Kowe siap lho ancang-ancang lho. Wis men tampanono nek dhek ancang-ancang ki tampanono. Ngono ta. Mulane kok pendak jemuah kliwon ki nyang Semin jare aku ning Semin iki. Kok pamit to? Mbok aja diomongke neh. Ora apa-apa, wis rahasia umum. Pacitan iki. Pacitan. Pacitan Tung serwi jenang panas udan Unggong. panas udan udan panas aleng-aleng
Natalia. Dalam. Jenengan niku Gunung Kidule pundi? Kula Semen. Semen. Nggih. Semen. Oh, sik. Mas Roni iki nang Semen ki nang nggone Mbak Natalia apa nang nggone Mbak Uut? Ayo. Iki. Jan wis. Jan. Capoy. Gunung Natyan wadon. Nadyan wadon sarta koplo jaipong langsung terus medley sesideman karo podang kuning Mas. Oh iya, Mak ngiras pantes dicepetke wektune. Ya, ya Cak. Dek jaman berjuang Sri Uning kok podang kuning. Ya podang kuning mau wis kok. Iya. Cek. Enggak. Jarene wis WMC mana suaranya? Apalagi nggak di absen? Apalagi tadi? IPWS mana IPWS? Loh, IPWS. Ini malam ini banyak Mas sekali. ya yang Komunitas Komunitas Iya, yang Wayang datang ke sini. Nasional, mana suaranya? Yeay. orang main komunitas wayang sing teko. Hah, Komunitas pecinta sepak bola ya teko iki. Iya. Kompak semua. Hala Madrid. Heeh. Ya. Sokar bisa nyanyi gunung desa Sri Uning.
yosmaku aku isih mampu ngadeni salahmu monggo boleh bersambungmu tapi bersambungmu tetap dirimu Kaya-kaya ngelingake ora kebubak purna lahir makan mampu ruko ngarepi blunder ya men, Nduk. Ya ora apa-apa. Iya, biasanya nek HI Ora apa BMC langsung brul biasane. Enggak, besok ini juga WMC mau ulang tahun, Mas. Wayangan juga. Wayangan juga. Di mana, Mbak? Di Marakas. Marakas. Dalangnya Pak Sri Kuncoro. Pak Sri Kuncoro Ya, sing di kagungan Marakas. wayang iki. Nggih. Diumumke sisan. Benjang dalu ugi wonten gereja Pasar Kemis. Nggih. Bapak Agus Keli. Pak Agus Keli. Nggih. Wah, luar biasa. Monggo sareng-sareng dipirsani. Nek Gayengke. Suro ki pancen sasi Suro ki daerah Jabodetabek khusus iki akeh wayangan, Mbak. Iya. Sok mangkabari aku, Mbak, kapan wayangan meneh ngono. Terus Nah, nyusul. Iya. sang apa nonton? Aku arep nyang Sudirman sik. Ndelok wayang. Iya. Ya, bacotke Sri Uning mengko. Ya. urip ana kutha gedhe kowe tak tukake rasa isine apa-apa wae nadyan sesi demam mesti Sriuning mesti kotubang Rabut tresno lan sabaya pati Kaya-kaya ngelingake. Marang Raden Wiratmaya Kados prasetyo Mandang janji Ya, disusul liyane berdiri kabeh. Oh ya. Dikebaki panggung. Le mangan koneh. Oh, mangan wae. Lah mbok yo men lho. Ya pantes sih dene. Wong urip ki ora entuk Sindene mangan. Yusuf digoleki itu pangan lemu-lemu lho. ya sing ngene iki. Lah boros kebayak Angger mundak lemu Ganti kebayak ukuran. yo ganti. Yo kari dedel lho. Oh lagi munggah panggungnya Sopi, Oh, nasi goreng lho. Ora lemu piye makmur melu Yusuf ki. Bledos tenan ngono. Rakyat toko sing nggo tombok saweran. Iya. Ya. Ya terus rada rene dilonggari jarake dilonggari. Nah. Awas Mbak Ut cerak buta ngati-ati ngono nek dimplok. Iya. Nek dimplok sing kendang maksudnya. Pas kok kuwi malahan seneng kuwi Ya, terus ke. Nek kelangan lacak. Lah iki mau Sri Uninge wis lekas urung? Ning. Ya. Oh. Sriuning mesti kraita kari tresno kadange pribadi Wiratmaya putranira rame adipati tuban Sriuning
ampuh lho. Ya. Sok ngedrami Dewa 19 kok kuwi. Heeh, ya. Katresnan. Ya. Katresnan Dewi Ratnaya dinamine ning Rara Sriwune senadyan wekasanira Leno alabung negara Matur nuwun. Ya. Gelang alit mengke nek gara-gara nggih Pak wektale pun ngangsek. Ya. Matur nuwun diaturke tetembangan. Ya. Mbak Uut. Penere jenengan ki karo aku ki tante kok jane kok. Iya Bule. ponak, yo ning kene ya mosok aku nyeluke Le, sampean nyeluk aku tante ngono. Kelingan biyen jaman jenengan isih ning Bayat ya kae Mbak. Nggih. Aku melu bapakku ning Klaten ki Yang bayar. sok dolan ning gone jenengan. Lah iya, nyanggon aku ya njuk tak ladeni, adus ya tak dusi kowe iki biyen. Mbok meneh. Ah saiki yo Lah apa ora iso kesenengan. adus dhewe saiki? Eh? Saiki apa ora iso adus Lah dhewe? aku sok memeng mau coba. Mbok menawa nek didusi iki terus menumbuhkan rasa semangat. Lambemu ora ya. Tak neruske lakon. Sehat selalu pokoknya ya Mas Da. Panjenengan ugi Mbak Uut, amin. Suhesti kalian Mbak Ika Salsabila. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu, Amin. anggenipun meniti karir, nindakaken laku dharma berbudaya untuk Nusantara. Jayalah Indonesiaku Jodipati. Yes, yes, yes. Merdeka. Matur Oh, sembah nggih, matur nuwun. sembah nuwun. Ndereke sugeng kondur. Niki langsung kondur napa transit riyen teng pundi ngoten, Mbak? Oh, anu mengke kula nginep teng pesawat. Oh, nggih. Teng Sukhoi mriku. Sukhoi. Pesawat Sukhoi. Pesawat tempur. Sukhoi pesawat tempur kok. Iya. Ya terus ki lakone Enggak. Pak. Ngirim pati kasih nggo para pupunden dalang. Ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin ya tak dherekake. Kae Ndara Patih Trusta Kedu. Nek Mbah kuat ora Ndara Patih Trusta Kethu. Lah apa? Ndara Patih Udawa. Pelek Pak Andri. Nah, Nah, ya kae Ndara Patih kok nata para wadyabala. Karang negara Pancala lagi duwe gawe kok ya, Nduk. Ya. Ayo, awake dhewe nyingkrih wae mung wong wedok. Iya, isa-isa Sang Patih Sigra anata baris nyawiji gumeleng